Niki kula badhe tanglet niku Mbak. Terus jenengan wau sak mantune Protoyudho mangke niku sing selamat kanton pinten Mbak niku? Sing selamat tiyang Pandhawa utuh to. Tiyang Pandhawa utuh. Apa ya Pak niku wae sing tiyang Asina kanton sekawan niku. Oh kanton sekawan. Nggih. Nah tiyang Pandhawa Pandhawa limo Kresna uta. Riyaki uta. Makan sing ngatino sing telas. Kanthi sekawan iku malah mboten nggih perang minggat pengalas. Nah niku geger nggih. Mpun ageng tapi ngliwati niku wau. Salah langkah Swatama wau gitu so sing Swatama wau nggih Swatama niku ajeng majahi Parikesit Putu Janaka niku calon raja kira-kira marai nanging kalembuane wis mulai iso wong sing jaga rapet ora karuan. Kowe kudu metu ndiro lemah. Nek metu darat orang ora iso sing jaga rangkep-rangkep. Kalau dene sing lat jopo-jopoe pasang berajak. Ndiro-ndiro mah duwe-duwe pasang berajak kekaruan. Lah niku saknikine bukti-buktinya mung tiang lahir-lahir atau tiang-tiang ini namung anut ini ku nek tiang gada bayi bujini ngelero kate umay diumet taling bola mumet ri pandan ri bogo ini ku maksudnya serung ini saniki ba? Ini saniki ini kadang-kadang kasihan dan kadang-kadang ini boten nampun boten nonton sing ngandani. Nggih, Mbah. Biasane wonten Mbah mboten niku, Mbah. Ngenten nggih, enten sing mboten nggih mboten. Niku tujuane napa, Mbah niku? Niku serung-serunge bayi niku kok waone ngoten lho. Kersane napa? Kersane slamet to wong bayi niku sawane kathah musae kathah. Nggih. Ngoten mulane bayi niku setan-setan nggih musoi ngoten. Namanya sawan lah yang punya ngoten buahnya Swatama ini kondo kue nak metun di rumah kado jujuk no ruangnya bayi kono namanya kue aja melengak mengguri mendil sana no kaya Swatama niku metun di rumah. Nah, untuk niku sing jaga teng lawang dipateni. Niku Sentiaki. Sentiaki umure loro mati sitok isih sitok. Sentiaka karo Sentiaki. Radheke niku gremang-gremang suwata mlayu ya aku ki rumah saku gak iso apa-apa. Lemah kok nggolodo sak mono dawane. Sampone melengak tekan dari mbokane wau pali. Dadak mbokane udo nang mburine. Lah. Niku nek tiyang seje kali bocah nom-nom lho nek tiyang sumerat tiyang udo niku ajih mestine apes. Makan. Sampone ngoten Swatama apes kira-kira. Areng ngene mpun dugi ngene bayi niku dikeloni mbane nek bayange mujur mriki
Nek ngeloni ya kudu mudhur iki mboten asal ujug mriki ngono. Nugel gayar mboten asal. Ajeng ngoten niku namine mbane Sembodro kali Sri Kandi. Gegel-gegel kali Swata mau mati karo. Kantun bayi jen. Bayi karek dhewean iki pun pedang dule niki. Lah bayi niku kantun ditunggoni kelis Pasopati dijejero mriku kali mbane. Mulane bayi sing sakniki nggih, sakniki padha nane mben. Nek mboten gunting-gunting ngomong nggih pecok-pecok pawon dijajal niku maksudnya mboten ngetho nggih namung anut mboten mawon. Tapi ceritanya niku gaman Pasopati. Nah pas Swata majeng mejahi bayi niku, bayi niku lumasane diwiling mati wis saiki niku mati temen lumasane bayi diwiling pelengah-pelenge kelencal ngoten dadak niku Pasopati mletik nyulek matane becek Swata niku becek karo nek Swata niku sinten Mbah niku Swata niku anake Pendhita Durna lambokane niku kan widodari jenenge Petali Wirutama nalika semana kena bendune dewa dadi jalan sambrani. Nah, Pendhita Durna niku nggih asal usule saking negari ngatas angin ajeng teng negara Ngadena dadi began Pendhita Durna niku lho. Nah, niku kan muni ajeng negara Ngadena nyabrang bengawan duka bengawan pundi. Tapi ya ora nang prau ora nang ngopo. Iki dhisik jane critane sampean takok anake sinten Swatama niku napa? Nggih. Ya iya. Kok anan muni began kumbaya sapa-sapa sing iso nyabrang aku nek lanang tiga seduluran nek wedok dipek bojo. Dadak jalan sambelan ini ku nduku-nduku gelem ditumpaki ngoten to. Saged miber wong jalan sambelan ini kok. Nggih. Miber ajeng nek numpak niku mboten tok-tok pinggir. Rondok melorot, mundur kena ngoten to niku. Mulane akhirnya bukan Kumbayana mundur-mundur kena dadi kena jalan niku bobot lair Swatama niku ngoten lho. Niku jaman biyen nggih critane nggih ngoten nggih tuk kok. Nggih. Nah, bareng ngoten niku pun karuan nek nggone Swatama niku anake Began Durna niku ndherek negara Ngadena marai padepokane teng Sukolemo. Disukani wewenang kali Prabu Duryudana. Dadi Swatama terus sikile niku sikil jaran, ombokane jaran. Jaran niku asline Widodari. Nggih. Petali Wirutama. Amin. Nggih menjelma dados Widodari malih ponan pon telas bebendune sing kawasa wau. Bareng palekase niku pun slamet Swatama pun becek. Nggih. Niku terus ageng ada dulur palekase Palijaka. Ajeng sing Brantasena gadah anak Gathotkaca gadah putu Sasi Kirana. Lah niku rebutan tanah Jawa wong anake wong loro kok dibagi loro wae ora iso wong anake wong telu kok ngoten Pak Sasi Kirana, Palikesit, Palijaka lho.
jadine perangan sak sanake sanake dulur maune nggih misanan nemenduan terus mbawi sanak sasi sirana kalah kalah ya bantuan londo kan wonten berarti leres mbah niku nggih cerita ngoten niku rumiyin nggih leres bareng tapi leres botone nggih duka wong niku zaman napa Purwo zaman Purwo niku wis zaman kuno saderenge tasih kerajaan India mriko kok duka nggih ajeng ngoten niku londo purun bantu perangan londo nggih kalah kali pari kesit kali soko. Nah, kalah tetep jalu opah mergo tentarane entek akeh. Tentarane akeh tetep keputusan tanah Jawa dibagi telu, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, ngoten lho. Mboten dadi kalih ngoten ana wong loro dadi loro mboten ngoten. Soale wong telu nek karepe kalbe sing sasi kirono nggih bagi loro anake wong loro. Ngarane kalah. Londo njaluk opah dikeki bagian Batavia. Batavia niku Jakarta mriko. Saniki niku nggih. Gejek biyen kok saniki. Batavia niku gejek biyen kok. Berarti niku Mbah Gesri Ose tanah Jawa dados Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Niku sejarah iki. Keng niku. Keng ngene sabare perang Baratayuda niku. Nah, mpun ngoten. Londo dangu-dangu nate opah disukani Batavia niku. Batavia niku Jakarta. Nah, terus sakdo niku londo mboten terima londo tok nggih kathah sing jajah teng mriki nggih enten Spanyol nggih enten Portugal enten Portugis Inggris Inggris niku nggih sedaya-sedaya tapi sing paling dangu niku londo niku londo angsal warisan niku napa Batavia Batavia ngantos nggih londo ndamel jalan pantura niku pesisir lor niku saking anyel Banten mriku ngantos Banyuwangi 1000 km niku namanya jalan Dandeles ndane namanya Dandeles ten pundi mbah niku jangan tuban ngetan mula niku pantura niku kan saking Banten mereka dugi Banyuwangi nggih nek ndamel niku ronda tong iki atusan taun malah padha ngoten niku ronda terus gambar-gambar wong berkuasa teng mriki nggih wong dadi milik londo tapi nggih penduduk Indonesia nggih mboten kejam kados Jepang Jepang kan paling kejam.